Pada tanggal 10 Desember 2025 dan Akbar upload foto di akun Instagram dan akun TikToknya. Foto dan captionnya sama. Captionnya, "Tibake isih penak jaman ngrokok ndelik-ndelik yo, timbang wis diolehi ngrokok tenan." Backsound dari foto itu berjudul Akhir Tahun yang dinyanyikan Mas Do. Sudah pada tahu kan lagunya yang mana? Akhir tahun wis kari itungan dina, 12 sesi tak lewati full keloro-loro. Muga-muga taun ngarep paringi lancar rezeki, sedih susah ampun katut, amin Gusti. Selanjutnya Mbak Tiwi akan membacakan komentar-komentar baik di Instagram Den Akbar maupun di TikTok Den Akbar. Mas Da, kapan mayang lagi? Udah kangen pol. Penake mbiyen merga ana deg-degane lan rasane diperjuangke. Saiki wis diolehi tetep penak, ning luwih penak maneh nek sehat lan bareng-bareng nganti tuwa. Love you without reason. Jawab gantungan kunci wi lho. Gantungan kunci yang mana toh? Yang ini kah? Amin, semoga tahun depan diberikan kelancaran, kesehatan, dan keberkahan. Lebih baik dilarang-larang daripada dibebasin, berasa disayang gitu aja rasanya. Hanya dan selalu doa-doa yang terbaik kagem Mas Dalang. Rokok apa sih? Mencoba rokok impor. Weladalah, ternyata ini komentar dari Mas Aryo Pranowo, Ki Aryo Pranowo. Amin ya robbal alamin. Amin, mugi di tahun depan diberikan kelancaran dan kesuksesan dalam segala-galanya. Sugeng siang, Mas Akbar. Salfok sama ganci amiguruminya, Mas Da. Soalnya hobi saya ini bikin ginian. Yang berkomentar salfok sama ganci alias gantungan kunci amigurumi ini saya ya, teman-teman. Hobi saya itu merajut. Ini dia amigurumi pertama kali yang Mbak Tiwi bikin. Dan yang ini juga hasil karya rajutan Mbak Tiwi ya. Apa wae nak ndelik-ndelik panggah nyaman menyenangkan. Nak ganteng aku mak-mak yang ngepen kapan mayang lagi nak? Yang tadi itu komentar-komentar di akun TikTok dan Akbar. Sekarang kita akan baca-baca komentar di akun Instagram dan Akbar. Uluh-uluh gantenge Mas Da idola inyong. Udut maning, udut maning. Sehat-sehat selalu, Mas Akbar, nggih. Penak dirokok, Mas, estu. Rambute apikan ngene, Mas Da. Yuh, kok padha karo rokoke bojoku. Nek kene 31.000, nek kono piro, Dik? Kurang-kurangi rokoknya ya, Mas, demi kesehatan Mas dan orang sekitar. Duh, manise pacar orang. Iki gantenge katon mase yen wayang Karna po Sadewa. Rambutmu wis thukul, Mas, alhamdulillah. Semangat, Mas Dalang. Sing paling penak ya tetep dolanan wayang nggih, Den. Sehat selalu, my idola. Selalu menanti gebrakan aksi panggung panjenengan. Iki bisa tombo kangen. Ganteng banget nek ana ponine, Mas. Semangat, sukses selalu dan Akbar. Mas, kamu mirip kakakku loh. Sehat terus, Mas Dalang, tetep rendah hati nggih. Semoga segera pentas lagi. Banyak yang merindukan wayangannya. Sok sapa sing duwe cah ganteng dan Akbar, sekarang tambah ganteng ada rambutnya. Sehat, semangat, lancar segalanya. Sukses selalu, tambah moncer prestasi ugi asmarane pikantuk jodoh sefrekuensi ingkang sholehah gemati selawase nggih Gus. Wah, wis tumbuh to rambute, Mas, malih ketok enom. Mas Da tambah keren, sukses selalu nggih, Mas Da Akbar. Masya Allah, tambah keren Mas dan Akbar, sehat selalu, rezeki lancar, Mas Akbar. Gantengnya Mas Akbar, sehat selalu, Mas Da idola, baguse, sukses selalu buat Mas Da, sehat selalu buat Mas Dalang. Beh, Pak Dalang tambah mantap. Rokoke padha karo senenganku, Mas. Mas Dalang ganteng. Sampai sini dulu ya, teman-teman. Terima kasih banyak telah sudi melihat video-video dari Mbak Tiwi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.